Aduh. Mboten napa-napa, Mas. Mboten napa-napa. Saestu. Mboten napa-napa, nggih. Mboten napa-napa. Pundi sekule wau nggih niki. Mboten napa-napa. Pun to. Mboten napa-napa, pun. Pun. Nggih. Kula niki napane sing rusak. Wis mboten napa-napa. Niki diselap nggih. Nggih. Kula tingali riyen, nggih. Mesine rusak ya. Oh iya. Nggih, niki lek guys. Iya. Iya. Wis siap. Rusak ringan ya iki ya? Ringan. Ringan ya? Ringan. Iya, kerusakan diduga sangat ringan sekali guys, ini guys. Tuh. Jadi kita di wong kudu sabar iki ben gak rusakno mekanik. Iki di digawe dipasang nos ya. Ya digawe banter ya pokoknya ya. Ya anter. Nah, ya. Di iki disepet padha karo iki. Nggih, Pak, nggih. Padha. Cakrame ya ngono. Ya. Siap. Yes. Masuk mekanik. Iki njaluk dicet padha. Ya kempolane silver, ya to rangkane merah darah kotor. Ya kuwi. Dadi nek digawe model ngono. Cakrame iki digawe kuning emas ngono kae lho. Wah, iki remplas ya wah atos iki basa. Kuwi remplas sing 1000an alus. Ya. Iso kuwi. Remplas 1000an. Iso, ya, siap. Ya, wis. Antri ya, mburi, Mas. Mas iki baut-baute ora usah nambah. Eh? Rasa, Pak. Rasa standar ta ya, Pak. Standar mawon nggih. Iya. Standar, tapi njaluk nggih banter. Nggih, banter tambahin nos. Tambah. Nggih. Banter. Iya ora salah. Mas. Pak. Ben bayarmu tambah to ganti nek. Arep nak ganti ya. Terima servis nasi. Rengger sego. Kali bengkel sego wong abot-abot sing arep tuku duwite nanggung. Tunggale lor dhewe iki lho. Mangan mie 10.000 Marlboro rong batang. Setan. Marlborone 4.000. Yuh. Yuh, kok ya urip wong kaya ngono. Banyune arep narik ya kanca wong jero. Ya wis. Mas ditunggu ya. Paling dadine iki telung dino dadine Mas ya ora soalé ngecet iki rada angel rata enek panas lah cet kuwi tak campuri terigu dadine kelete suwe ya sabar Bang, Imam menggoreng lambene diteles ya kudu tak kremus saya ogel aku. Moro. Ye berasa. Ini kokone 2 ya. Ya. Is. Mekaniku kuangkalen, guys. Bau teh.